Kita ngucapke matur nuwun, matur sembah nuwun dumateng panjenengan Bapak Eko ugi sedayanipun ingkang rawuh wonten mriki. Nggih. Sinareng Abhinawa Campur Sari ngawontenaken Roro Ayu Imraatul Imam Firdaus Abhinawa Campur Sari. Modok audio. Abhinawa Campur Sari. Wilujeng dalu Mas Lion, Mas Nanda. Nggih, Mbak. Pripun pawartosipun kabaripun? Alhamdulillah sehat bagas waras. Alhamdulillah. Menika kula jak sowan wonten Punggul, wonten dalemipun panjenenganipun Mas Eko. Oh, Pak Eko. Kanthi adicara tasyakuran walimatul tasmiyah. Adik Pandu Okta Pramana. Adikku Pandu niki Bu. Lenang. Lenang nggih, Lenang. Terus aku ngomong apa iki? Paling ora ya ndongake apa piye ngono. Ya muga-muga sok dadi bocah sing migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Ngabekti marang wong tuwa ugi. Amin. Dadi bocah sing pinter ning aja minteri. Amin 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 ya robbal alamin. Amin. Adik Pandu entuk pangestunipun Ibu Ima, muga-muga sing diucapke Bu Ima dadi kasunyatan. Amin. Ning iki ketoke ora syukuran bayi kok ya. Lah napa? Syukuran mobil anyar. Boten. Kok mobil anyar? Lah ning kono nggone Kak. Mobile ajeng medal niki pun boten saged. Niki panggung dugi pun 3 hari. 3 hari yang lalu. Nggih, 3 hari yang lalu. Oh, timbalan saka sumber terus rene. Ora balik. Telung dina dideleh kene iki padha karo panggung iki nambah udan. Ngono. Dadi ora udan. Ora iki wis lancar kabeh iki ya. Menika kula ngersakake dikudang riyen adiku Pandu. Nggih. Kudang monggo kula mawon lela ledung napa-napa kula nyumak sumarah panjenengan. Pelok barang, Mas. Pelok barang, Mas. Iki sesok ketoke seragammu kudu rada gedhi-gedhine. Pripun? Lek jahit ki sing rada gedhine. Soale napa? Saake ora iso dikancingne kabeh. Kancinge do nganti Oh, gedang kancinge kabeh. ilang. Tak kira mergo keciliken. Oh, alah ya. Sesuk digenti seragame. Yo dicemiteni to piye Oke. Iki ngopo to, Yon? Kabel iki lho didak Ibu Ima. Kok iso mubang-mubeng ae lho. Jenengan iki kok piye? Peti. Ora ngono rek kae kowe ancen pengen naleni sikilku ben aku tiba. Mboten, jenengan pun sepuh kok digawe tiba. Aku urung sepuh ya, Yun. Derek. Durung. Tasih umur pinten to, Bu? 17. 17. Mas Urung ana sik to? Napa? 17 iki kene. Heeh. Kene 20. Heeh. Kene 13. Di total 50 wisan umure. Kene kono umur kono total-totalan ya Yon ya. berarti sing Lah iku dibagi-bagi. Sing dhuwur pinten? 17. Sing mriki 20. sing mriki 13. sing kene Pira? 90. Omongan Iku totale. ono Ayo. satu. Monggo. Monggo, Mas. Nggih langsung mawon. Lela ledong. Ki sing ngendang ki nyapa to keudur-uduran ki. Dolene kendange. Kendange wis kari kok iso. Nggih. Ya nyemanggaken sinareng Abhinawa Campur Sari. Nggih nderek gladi wanu nggih Bapak Ibu sedaya kemawon.
endi parake? Pripun? Pancane emang parake ning endi? Macane pun medal. Aku roh lanang apa wedok macane? Niku wau. Heeh, lanang. Jenengan dereng ngertos. Ora ngerti. Niku macan wau nggih mboten lanang, nggih mboten wedok. Banci. Jengki.